ulata yen ora kleru saka pamalasku iki kaya kadangku Kunto Wibisana ingkang nganggo ageman turta penganggon sarwa putih Haji Puji apa bener sira Wibisana kalau nuwun muni Kakang Mas menawi paduka amirsani kaliyan kula pancen leres kula pun Wibisana senajan kula ugi mekaten menawi kula mboten kalentu saking panawas dengan dikonika Kakang Mas Kumbakarna ulata yo Yayi aku lan sliramu ketemu ana ing alam pengrantunan alam kasuksman yo kene dina kalungguhan iki sira nganggo ageman sarwa putih satenane darbi sedya Yayi beda banget kalian pun Kakang wiwit rikala ing jagat raya nganti mapan ana ing alam kasuksman pun Kakang tetep ndarbeni bondo donya ketitik penganggon sing tak gawe sarwa bawira Mas Icis Raja Brana isih tumameng ana ing dandaning pun Kakang Kakang Mas sadèrèngipun kula matur mangkung kula ngaturaken sumpah bekti unjuk turta pangestu jengandika kula pundi dadosa jimat Kakang Mas kaya mangkono Yayi pundi isoaken baru nanging tebih kalian napa ingkang jengandika ngendikaaken sambungipun kaliyan kula lan jengandika Kakang Mas Kumbakarna ing mangka jengandika kula wau sampun ngendikaaken yen kula kaliyan jengandika menika sampun mapan wonten ing alam kasuksman tegesipun mapan wonten ing alam pengrantunan dados sampun ninggalaken kadunan mila yen jengandika Kakang Mas taksih rumaos andarbeni wujudipun Mas Icis Raja Brana ingkang jengandika ageng menika kinten kula kirang pas darat bondo donya Brana Arta menika papanipun namung wonten ing alam donya sakungkulipun alam kadonyan ingkang dipun beta menika boten wonten sanes kejaman ngilmu ingkang sae amal ingkang hanjok dhateng kautamen Kang Mas menawi jengandika dulu turta pitados kaliyan ngatur kula estunipun ageman jengandika menika penganggen ingkang jengandika damel menika diwujudipun Mas Icis ingkang tumameng wonten ing angga jengandika nanging menika satunggiling paukuman saking Gusti nggih saking lampahan jengandika ingkang kirang trep nalika gesang wonten ing jagat raya ulata nunggu dhisik kowe kok bisa ngandhakake yen penganggon sing tak nggo iki ora mujudake Mas Icis Raja Brana nanging iki wujude piwales saka Gusti merga angkara murka uripku ning donya iki tuladhane kepriye menawi jengandika kirang pitados monggo kula aturi tumuleh wonten ing Untat tumuleh wonten ing Buri wonten wingking jengandika menika wonten Kaca Brenggala kula aturi mila sejatosipun kados menapa kawontenan jengandika Kang Mas Oh
tresang kapiranmu renangkul kinempit ampet dosang reknaning bawana yo tukang balang ati yo tukang sing pias yo tukang kudu kering ati budi bener apa sing dadi aturira bareng aku tuku oleh ana ing nguri jebul awakku kok kaya ngene penganggonku pating sobreh tanpa beda gandarma dikepriye bisana ing mongko aku kepengin ngancik ana ing alam kelanggengan ya alam kasuwargan sawise pun kakang tumekaning pati jroning Pranggedhe ngalangka diraja Durikara semono aku ora mbela kakang Rahwana Raja nanging aku mbela bumi kelairanku kang ditak-itak dene andane Sri Rama Wijaya aku luput ana ngendi ayi Kang Mas sedaya titah menika mesti anggadhahi kalepatan turta kuwatu iki pados menawi jengandika taksih emut yen Gusti menika maha welas lanasih wonten ing niku jengandika badhe nampi wujudipun kasuwargan turta kelanggengan nanging kedah anebusi dedosa Durikala gesang wonten ing jagat raya langkung rumiyin ora balah yen ngono aku kudu priye ayi anggone nebusi dosaku dimen aku pinarcaya diaku dening titahing Gusti Kang Mas panebusing dosa miturut panawas kula dinten kalenggan punika Kakang Mas Kumbakarna kula aturi mudhun wonten ing jagat raya salebetipun mandhap wonten ing jagat raya Kakang Mas Kumbakarna kula aturi mapan wonten Pulau Sekawan ingkang tumuju dhateng Gunung Swelogiri nggih wonten ing Arga Kutarunggu yen Kakang Mas sampun mapan wonten niku kula aturi nengga wontenipun satriya ingkang kekasih Raden Werkudara titikanipun satriya kekasih Raden Werkudara wau menawi lumampah dipun iringi wujudipun angin mila kanthi ngaten menawi Kakang Mas Kumbakarna sampun panggihalan pun Werkudara kula aturi suwita wonten wentesipun risang Werkudara ingkang sisih kiwa inggih namung margi menika ingkang saged ndadosaken Kakang Mas Kumbakarna nebusi dosa jalaran Raden Werkudara menika satriya ingkang utami bola bala nganti pirang taun yayi kula mboten saged mestakaken pinten warsa laminipun nanging wonten niku damel muji kesabaranipun Kakang Kumbakarna bola bala ya Kunto Wibisana yen kaya mangkono aku tak budal nebusi dosa tak cuwitana jiwa ragane satriya ingkang ambet utama ngasih Raden Werkudara inggih Kang Mas sampun ngantos milaraken Ganda Arum sampun ngantos ninggake Ganda Arum
supados saged kasembadan sedya jengandika. Ya. Aku penono ing kasuwargan tak budal dina iki, Kyai. Sekarang ngajurit Maguru Kongso Tetep kadya buka ora pangrik ing kurang ngesti Garujo Mahambira kula mengerti kowe ngadhawuh paman ana apa wiyasun timbali sira nyaket nuwun sewu kejawi kula menika kula wangun pirsa wonten ing ngaso jengandika tutuk kula sampun raos gamblang eswanipun wonten unek-unek ingkang badhe kula aturaken sambung rapelipun kaliyan kawontenan jengandika mepan wonten ing Swelogiri iki Paman apa sing dadi pangunek-unekira kula salebetipun njagi Swelogiri mider-midere ngangkasa kula numurupi wonten barisan sikep gegamane Ayuda barisan kala wau sasampunipun kula caketi kula cedhaki saking angkasa jebul saking negari Ngastina pinandegan dening Narpati Basukarna lan Patih Sangguni badhe minggah wonten Swelogiri mila kula badhe nyuwun pirsa Panambak menika mangke menawi para Kurawa prajurit Ngastina minggah wonten Swelogiri kados pundi Panambak Garuda Mahambira kula wonten jauh sepisan maneh tlitinen Prayayagung Ngastina kae rawuh rene apa mung liwat dalan kene mengko sing tok weruhi kandhakna marang Anoman ngaten Panambak kaya mangkono iya nggih menapa katen badhe kula taliti sepisan malih mangke leres lan botenipun para wadya Ngastina badhe rawuh mriki menapa namung ngangkungi margi mriki badhe kula aturaken kaliyan Kakang Anoman kaya mangkono Garuda Mahambira coba teliti nemen wis jauh Panambak lemening kula mang mau bertan dua
mbuh kalian apa sing diaturake Garuda Mahambira Anoman saumpama iki mengko para priyayat Gunyastina rawuh rene ora kok ingsun kuwi angel ditemoni ning sambung rapete kalian bakal tumuruning wahyu panguwasa ya wahyu Kanalendran kang sinebut Wahyu Sri mula rawuhe priyayat Gunyastina mbok menawa tindak rawuh mrene tenan mengko santara temunana ya Anoman ingsun mundhut kaki banget ngenteni sawetara apa kundur dhisik besok rawuh rene meneh. Kawula misakan dawuh. Paman, kula namung mestuti menapa ingkang dados dawuh Jengandika. Wis kaya wis ora ana bab sing kudu tak dawuhke marang sira. Panjenengan ingsun bakal munggah ana ing sanggar pamujan. Nyenyuwun mring ngarsane Sang Hyang Manor. Panjenengan ingsun bakal nyuwun mring ngarsane Sang Hyang Manor muga kalis ing sambikala sekabehane Sang Begawan Arso Amriwiti
Thank